Tapi masalahnya kita ngerti nak gang bekas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000 kan malah ra karo-karuan. Mulane tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi ojo bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran aku sing tanggung jawab. Lah jenenge kok kedel. Aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku. Oke. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Mau ngamali niate dikene masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Kulo wis sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok nari tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ra usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran aku tak jawab iki ngono. Perkara ini ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misale amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi orang ulama sih rodok modern, masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler, ulama sih rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak gang bekas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000 kan malah ra karo-karuan. Mulane tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi ojo bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran aku sing tanggung jawab. Lah jenenge kok kedel. Aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku kowe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku APK Pundho tuh gak guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Orga Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ikhya itu ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ikhya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu enggak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah, pangeran aku apian. Aku mulai cilik ya sering salah itu dikeimangan. Ya bapakku kadang aku salah itu rasa keimangan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Wah, Arafi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu ketika mana. Bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak kepen roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa'inal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi. Cocok. Lah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong fikih perkara dhuwit go salam templek mbek mbalek kok geger sopasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka duwe sakmono ben. Jadi ngadepi pangeran itu luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita, jen apa kan luwih gampang.
Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran tak gampang sepuro pangeran. Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, memang nyatanya gampang. Adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhaku rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam jare Kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki maknani. Wa ma qadaru haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki maknani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan jari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna alan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih. Nah Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara madzhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa hi fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, napa maknane ya was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanane. Mungkin tangan kirine. Bukan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut.
Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak go ning SMS Mustofa. Nyileh apa njaluk? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife ma'aba qail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene, aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi suhton. Kadang sebab waroi kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waroi malah digedingi. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin utawa Mustofa. Utawa wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sumber. Kita kudu husnudzon, nak pemilik iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Kok kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Moh buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditaaluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditaaluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nih nak njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Coba wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya di tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krana waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Dadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekik lah separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok iki tekik kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sang rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal waroi suhton. Ana waroi sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon. Yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Dadi nak jual beli iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone Ruhin. Ya ora oleh meneh.
Hen iki gedang piro? Hen, 2.000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan kripik. Lah kripik piro, Hen? 1.000 Gus, bayar nek. Sesuk Hen kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya saya dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sihon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale Ruhin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariroh. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariroh. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun dican dalam putri Bariroh sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "Innaha li Bariroh wa hiya laha shadaqah." Ini untuk Bariroh dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariroh itu can dalam terus kadang Ansor sakit can dalam Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati can dalamnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak nggak sempat ngaji itu tak ulang saya jadi saya sahabat ya gitu kalau sama dalam udah sering ngasih tapi apa jawabannya Nabi hiyalah sedekah walana hadiah serapopo tak pangan pikirannya sahabat nang ngekei Bariroh mesti sedekah mosok ngekei aku niate sedekah padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariroh tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulama ridho ya gak apa-apa. Bariroh ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora rasa pamit udah tawar apa ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing dulu. Iku goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh bojo. Dhuwit hidup dan mati. Awakin dhuwit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang wis tok Magelang. Umpamane nak bis gak patas, bayangno sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kue numpak ke Yogyo secang itu gasap apa nyileh apa piye jajal aku takok. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kira bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato napa ijarah. Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artinya maksudnya agar numpak ya ape ubal. Kowe ya wis siap-siap bayar. Wong lah kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min amalin amri kodo. Pak badhe teng Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis dijawab bisa apa? Bam. Wae wong ora usah sok warok isok zuhud. Kulo sering ketemu warok iku lho mboten ate. Mboten sesuai akad syariah imanem sepiro. Lah ke mertamune nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok.
Terus dia mau wis ngombe teh apa mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridone. Lah Mas yo ora kiai, asal wong mukmin, roh barang sepele yo rido. Sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mulane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mulane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'athah. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kudu akat-akatan. Pak, bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai dene sangu 50.000 rumah santu ku bakso 70 walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kososan bagus untuk arto pira 20.000 gara-gara bakso iku. Lah mergo dene PD montane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athah itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini tuh misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone aja akrab, jubli cai wis gede, wasem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas wakmu, baru jubli aku jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah juga jubli. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya syara. Hebatnya syara itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'athah ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Baeke mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti rido nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baek naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misale ada rugen gak duwe dhuwit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, gedang goreng 5. Es teh jebule muni, "Bu, utang." Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus iki. Nah utang kudu dijawab di depan perkarane. Paham ya? Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istara muajalan tapi dengan gaya halal niku haram. Dadi misale ke marung, kok kira-kira utang ojo gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak, ngombe. Mangan, Pak, iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah, utang sing sopan. Ngapunten, Pak, kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi itu mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doang. Tapi nak halan yo mlete lalas. Wong mlete arang-arang kok ora oleh. Kono nate ngandani tiyang apik-apik dibantah.
Jadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ra mlete mulya, Gus. Awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu di tangga, temperamental. Nak tukaran mbek tiyang betul bendho. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandani, mbek kula hormat. Kana tukaran rasa go bendho, ngono ku mari wong wedi. Jadi jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendho wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awak nek gak go bendho wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendho wong wis wedi. Lah kula bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bendho kayu-kayu to. Gede benda tajam ambil. Saya kira serubah kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman itu, ada putra kiai besar, ono santri iku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roken katokan cekar kambenan rokokan kalau gitu. Wis bagiane ngono iku rasa bolor. Ngono ku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak kelambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Makanya jangan merusak kebahagiaan orang lain.